saya ketemu karo kakek kembar audio nang kene. Nah, jan. Waras kowe dulur-dulur kembar. Ya syukur bisa ketemu maning. Tumrap ping wong tanah Jawa. Wong agung hangesi gondo panembahan seno pati. Kapati Amar Suti Sudanan Hawalan Napso sing agi garat barang bene pinapso topo broto tanapi ing siang ratri hama mangun karya nang tias ing somo semoga ngaturaken setunggal tembang katur kagem bapa ibu ingkang sampun kepareng rawuh katuran pinara lenggah kanthi sinaming rahabibah sukatan ingkang sampun samapta Arista. Kembar audio matur suwun, terima kasih kerjasamanya. Petang arep putian pupus klopo podo jejogedan sumila ing pupus klopo ambarengi tumurun neng tresno mongetan sang enteni tumete sing tresno kang sejati wedi yen kelang kowe ayo enggal kala krama wae kumat kok kena ya jenah
bengkeke besano, Mbak. Ya jangan bersing baru sing ayo ayo ora kumah. Iya, ya mesti. Iya, iya bener. Sayur kentang, sambal bawang, lalap kopi, opora kelingan. Bukan lawang ngetresno, duo ngayu kembang Probolinggo. Yang menyatakan lali boros saking New Arista Muci Banjar Negara matur suwun atas timbalanipun Bapak Kuncoro mugi matur suwun kagem kanca kembar audio ingkang sampun kepareng nyang goyong ati coro lali boros yang mriko. Mendung petang arep udan, pupus kloko pojo jejogan. Sumila ing aku pupus bromo, ambareng sayur kentang sambal bawang.